tangan ketangisan. Saben malam Jumat ahli kubur nyulik nang omah kanggo jaluk donga waca Quran najan sak kalimat. Lamun ora dikirimi banjur balik merabas milih balik nang kuburan mangku tangan ketangisan. Anak turunanmu kowe ora kira mangan tinggalanku. Lamun aku bisa balik nang alam dunya bakal taring kesih sing ese ana sandiwasa iman alamata sandiwasa iman banjur balik merabas milih balik nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kebajuk temenan ger anak turunanku kowe ora kira lamun aku bisa balik
Thank you.